Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet sekorsani Gusti. Mutiar. Ih, nyata. Bapak iwo ngampuh tenan. Wah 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 wah. Merdani tenan iki. Sirahe nangis are. Wis gak diomongi, Gong, wis gak dijopo mantra. Teguh nang gone Slamet. Waduh, Slamet saka kersaning Teguh. Wah. Waduh. Madro. Teguh Yuwono Slamet, Teguh Yuwono Slamet, Slamet sawisane Gusti Slamet sawisane Teguh. Madro. Teguh Yuwono Slamet, Slamet sawisane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet sawisane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet sawisane Gusti. Madar kowe. Ndekno arep gleleng. Kena jopo mantraku. Kar ngopo iki? Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Teguh. Wah. Mencara tindas e. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. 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 Mudhar kowe. Ampo jopo mantraku arep ngidoni aku ya. Ayo. Setian. Nyuwun agung. Mugi ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun. Nuwun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Rayi para ing amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Dwaraka, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu kula wayah Bathara jagat. Nuli nggih, Yayi. Sakarang kang bombong raos sing manipun ing Raka Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu ing amarta. Asong mas ganipun Yayi sampun kula tampi angkat yo bombong raos sing manah. Mboten langkung kemarin kula ngaturaken putih astawanipun ing Raka Kunduk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing amarta. Kula pundi cundhaka panglingga murda. Saestu amawahana kabagyaning gesang kula tuwin kasantosaning lair batos. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawula nok-nok nuli nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun rakanto ing Ndarawati dinten sak mangke menika Yayi, Yayi Prabu ing amarta. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katuro. Kresna kakangku, sawetara rawuh ana Projeng Amarta. Kadangipun kakang Dimas, Werkudara ndak tampa siadi ngaturke bekti karupun kakang. Ora liwat pengestringipun kakang Tampanana Bratasena. Yo, tak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayogakno ben lenggah ana ing datul ya Projeng Amarta. Werkudara, kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing Projeng Amarta dina samengko iki. Koko Prabu, najan kula ngaturaken sembah. Semoga ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pangayoman kula. Kadangipun kakang Dimas Arjuna ndak tampa. Siadi ngabekti karo kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana. Lho bendingo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Iya, Yayi. Yayi Arjuna wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing Projeng Amarta. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk, Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Kembar ndak tampa. Ngaturke sembah kelawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Nekula Sedewa. Iki kula pun dinggo jimat paripih. Nuli nggih kula pun dinggo jimat paripih Koko Prabu. Mugi kasecakno anggen jengandika lenggah. Iya, iya, Yayi Nekula Sedewa. Kaya sura kurang prayoga praptanipun kakang ana ing Projeng Amarta Yayi Neklus Dewa. Koko Prabu, saestu akarya gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Amarta krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sakembaran
agengipun utusan Ayaka ing Dwarawati bilih Rika Lenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhiang rakit Arata Kencana. Kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati. Kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi, nadya nembe kawios sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh kadidene kejegurkan wukir sari kelepaning samudra madu namung kemawon mugi andadosna ing kawuningan kula suwun kanthi sanget tata upacara ing kamprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng raka ing Dwarawati sabab menapa kala mangsa ingkang raka sowan dhateng negari Ngamarta menika bidal saking negari Dwarawati pangraosipun ingkang raka tanpa beda kula menika wangsul dhateng Praja Dwarawati. Malah mongso kula ingkang sampun katetepaken bincang menawi para kadang-kadang kula para Pandhawa wonten wekdal ing kemirunggan saha nedya tetinju dhateng Praja Dwarawati. Yayi, kaicana jiga kawan pekewuh Durgama sangga runggi. Dwarawati karengku kados dene Ngamarta. Yayi Prabu, Yayi Prabu Darma Kusuma. Matur sembase wunun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Dene mekaten wiyos sing pangandika paduka. Wondene ingkang saklajengipun mugi kepareng kula cemadhong dawuh menggah menawa ta wigatosipun dene paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping kula kadang sentana monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Dwarawati. Yayi, kula wonten timbalan ing adawuh kula nuwun sewu. Menapa kula ingkang sampun keladuk pikun menapa Yayi Prabu ingkang supe? Liripun menapa dene paduka paring dawuh ingkang mekaten? Tigang dinten kepengker kula nampi nawala. Sasampuning kula suloso-suloso saklebeting nawala, tulis ingkang mapan wonten saklebeting malun nawala menika kala wau kula suloso, mboten pangling ngandhap piyambak wonten tapak astanipun paduka Yayi Prabu Ngamarta. Bilih rikalenggan menika kula katimbalan sowan wonten negari Ngamarta. Daya-daya agan kula nitih Kyai Jaladara ing pangajap enggal prapta wonten negari Ngamarta. Mboten wonten ingkang gumana musik lan sebeman manipun ing raka ing Dwarawati kejawi namung enggal kula cemadhong dawuh. Wonten menapa Yayi dene paduka nimbali dhateng sowanipun ing raka ing Dwarawati? Yayi Prabu Darma Kusuma. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu. Inggih mbok menawi krana kathah ing kewajiban kanalindran ngantos kula supe bilih kalanggan menika kula mboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Dwarawati. Jagat paisan niku Bathara Yayi. Syukur menawi ngaten dene paduka sampun nemu dhateng lelampahan ingkang sampun lampah tumuntun sak mangke kula cemadhong dawuh. Wonten paridamel menapa dening para Pandhawa? Nyawanaken dhateng raka ing Dwarawati. Koko Prabu, estunipun menawi kula aturaken menika mboten sepinteno lampan ingkang dumados wonten negari Ngamarta ngembet dhateng ingkang rayi Ngamarta. Namung semanteno gandheng kula menika ngrumaosi dados nalindra ingkang cingkranging samubarang kutunging nalar. Mila sampun mboten wonten ingkang kula toleh-toleh malih kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang mbok menawi saged damel pepadhang dhateng manahipun ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma. Perkawis menapa Yayi? Koko Prabu sabtu aringing kepengker mboten kanthi kanyono-nyono kula menika nyumpena ingkang rayi nyumpena. Bilih negari Ngamarta kados nampi welak ing Jawata. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Satemah kathah sanggyaning para kawula ing samya nungsang kuyang gudel bingung numbuk bentus pados panggesangan. Lelampahan ing mekaten menika ndadosaken giduh raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Dumadakan dereng purna anggen kula ngrantes krana ngraosaken dhateng kawontenanipun Praja Ngamarta. Mboten kanthi kanyono-nyono. Negari Ngamarta ingkang sekawit kenging pagebluk menika kala wau tumunten waluya nirmala temah jati, jati satemah mulya. Dupi Kilurah Semar Badranaya kepareng jumeneng wonten ing alun-alun negari Ngamarta. Koko Prabu, pasumpenan ingkang kula lampahi menika kala wau werdinipun kados pundi menapa wonten sambung rapetipun kalian Kakang Semar Badranaya dene ngalela wewujudanipun Kyai Semar wonten ing pasumpenanipun ingkang rayi Ngamarta. Koko Prabu, paduka ingkang kang paningal sewu kula kinten saged mangertosi menggah
menapa to werdinipun pasumpenan menika Koko Prabu jagat wasisan iku Bathara Wayah terus jagat Perkudara. Nggih. Yeah. Ing atase Kyai Prabu Puntadewa kuwi Nalendra Gung Binathara. Mongko Nalendra ingkang menang ngasta bawa perintah negara ing Amarta. Akeh kewajiban ingkang luwih wigati, akeh kewajiban ingkang mestine kinarya. Mulyakake sagung para kawula dasi negara Amarta. Lah kok bejo temen ing atase Nalendra Gung Binathara penggalihe dirubeda karo wujudan pasumpenan, karo wujudan impen. Apa kaya ngono kuwi wis trep apa kaya ngono kuwi wis pantes Werkudara? Oh sik. Aja nyalahke mbarep kakangku. Nadyan iki kaya ngopo mbarep kakangku iki menungsa lumrah. Derajat pangkat karalindran kuwi mung sampiran nanging batine tanpa beda kaya dene menungsa, menungsa sak pepadane, kaya dene titah-titah sak pepadane. Penggali mbarep kakangku nggone menggali kaya mengkono kuwatir lan wedi mergo ana lelakon ingkang bakal tumanduk ana ing Praja Ngamarta. Mula tumuli ngrawuhake Kresna kakangku ingkang wigati supaya paring pepadhang kelawan barep kakangku babakan pasumpenan mau. Yen pasumpenan mau nyoto bakal ketaman pegebluk negara Ngamarta. Sranane kudu kepiye supaya iso aja nganti Ngamarta ketaman welaing Jawata. Nanging yen to pancen impen mau mung kandhek ana ing pasumpenan syukur bagi sekedhi jumuru. Tegese Kresna kakangku mung kari paring pangandikan yen to impen mau ora ana nyatane supaya tentrem penggali barep kakangku. Mengkono Dimas. Yo. Mula kagi saiki mat ngendika kelawan barep kakangku babakan pasumpenan mau kepiye mungguh werdine yen pancen nyoto besok kapan bakal dumadine. Nah yen ora nyoto ya wis Kresna kakangku paring pangandikan aja nganti penggali barep kakangku banget-banget ngendi beda dening rasa nggone gagas marang impen mau Kresna kakangku. Nuwun pangapunten Nyai. Koko Prabu kula wonten paring adhawu. Dernyatanipun pasumpenan menika sabdanipun para kina samu sami nyebataken impen menika sampun ngantos Cina Krabawa ingkang memetu njlimet sabab tumrap kula. Impen menika menika dados sasmitaning dewa. Wondene Nyai Prabu sampun nampi sasmita ingkang kados mengaten menika kala wau tumrap kula gumantung dhateng raos pangraosipun Madya Nyai Prabu. Upami pitados inggih kula semanggaken Pandhawa daya-daya budidaya anambak welaing Jawata. Nanging upami mboten pitados, menika nggih mboten menapa-menapa. Jer mboten wajib titah gumana gumelar wonten ing jagat menika kedah pitados kalian impen ingkang sinandhang dening titah menika kala wau. Mila Yayi, babakan perkawis menika sampun ngantos paduka supe dhateng kewajiban. Kula kinten monggo. Babakan impen menika kala wau dipun lirwakaken langkung rumiyin kemawon ingkang langkung wigati netepana dhateng kewajiban minangka dados Nalendra. Minangka dados tiyang ingkang sampun ngasta kendho kencenging pernatan amis baji ning negari Ngamarta menika sampun ngantos sisip mangke mindhak boten kanten-kantenan lampah dumados negari Ngamarta Yayi. Kasaru geger Jawi apa to kang dadi darunane? Ora ana macan sawur kangge gajah medhoso kawandilan. Kejawi namung utusan saking Karang Kadempel. Nengge putra wragilipun Kelurah Semar Badranaya. Nengge Kelurah Bageng ing wantun mancat pondriti minggah datulih kangkang samyu sumewa. Datosaken geger Kang Samya sowan ngersaning Salata Prabu Darma Kusuma. Kadya kumanguli jering pangandika sangganing para kawula nayakae kanca piyak-piyak ana ndaya ndaya wene dalan to wene dalan ana daya daya daya. Koko Prabu. Dereng ngantos purna nggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika mboten pangling kadidene wonten sowanipun panakawan. Mongko menika panakawan Bagong ingkang sowan ngabiyantara. Wonten negari Ngamarta Koko Prabu jagat waisaning Bathara Wayah terus jagat Nyai. Nadyan dipun kados menapakaken Bagong menika tasih panakawanipun para Pandhawa. Mbok menawi Bagong sowan menika wonten wigatos. Menapa saking kersanipun piyambak menapa dipun utus dening tiyang sepuhipun inggih menika pun Kakang Semar Badranaya. Tumuntun ngatimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Nyai Prabu Ngamarta, Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kawula pun ngestaken dawuh. Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak praptanira ana ing ngarsaning sun panakawan nun amit pasang kaliman tabek tinebena ing ila duni dumawaing tawang towang sinuwun linepatna ing tulamanung menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami kula namung kawula alit wonten cumalena ngabiyantara sowan ngersa paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong ora dadi ngapa. Sewu-sewu kalapatanipun ing abdi tadah wadono. Iya, iya. Malah ndadekake ayem sarta bungah penggalihku. Dene ora kaya adat sabene.
basamu nganggu unggah-ungguh lan tata krama mekater bareng dialem wis terus melucut mekaten sinuwun. Iya Bagong, kemarin kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandha pepada paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong, pangestuku tampanana kula cancang pucaking weni dumawahing wijang remeketing merdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuanan prayogakna Bagong. Ah nggih ponokaman Bagong padha rarjo sak praptamu sinuwun Dwarawati. Iya Bagong, wilujeng nering sambikala kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih pun. Iya ya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana nggih kula ngundi nggo jimat paripe. Kok dadak ngono lho. Kula niku saora-orane njunjung sampeyan. Iya Bagong, karo sapa kowe? Piyambakan iki ora karo Petruk, mboten Gareng, mboten. Kula mung dipercaya kali Bapak Semar sowan mriki piyambak. Lho, nek ngono sowanmu diutus bapakmu. Nggih. Bagong, dalem Rarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Bratasena Werkudara wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Yo. Prayogakna. Nun nggih. Bagong, wonten dawuh. Nek kowe sopan ngono kuwi ketok bagus. Gao. Lemu nyuwara iki diati-ati. Nggih, kula mulo tak ati-ati ya. Teng mriki kula jane nek ketokke Bagong niku isin. Lho, isin sebabe enten sing kula tiru e. Oh. Eneng sing mbok tiru sapa? Wah, ya pepunden. Asline kula niru nika ning pancen kula wae sithik. Iya, Bagong. Raharjo sak praptamu Bagong. Bagong raharjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Kula Sedewa wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Nun nggih. Bagong pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen kawon dadosaken jimat. Ponokawan Bagong, wonten dawuh. Sowan ngabiyantara tanpa timbalan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu. Menika ngaten nggih sinuwun wale-wale menapa kula niku ya gumun wong biasane sing didhawuhi niku Petruk. Ning kok kula sing didhawuhi karo bapak duka napa sebabe lan diitung saking pundi kula niku ya ora ado. Mengkono Bagong, nggih. Ingsun ya kulino ing ngadat saben sowan kuwi Petruk kok kowe sing diutus. Mbok menawi bapak nggadahi pempenggalih sanesipun utusan kalih kula. Iya, ponokawan. Nun nggih. Ana wigati apa? Karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar? Nggih. Bapakmu ya gene. Nun, bapakmu kena ngapa kok utusan kowe? Kula mboten dong. Ming dumadakan kula niku ditimbali oleh Bapak Semar. Gong Renia, kula tekan rika niku ya sepi, Petruk ya ora sowan, Gareng ya ora sowan. Terus kula matur enten apa Pak kok wigati? Apa kowe basa karo bapakmu? Nggih upamane kok mingan. Sak banjure piye? Ngene. Aku kok duwe pandangan sing elek tumrap negara Ngamarta. Pandangan sing kepiye? Waduh. Pandangane sampean mboten dong nggih. Anu, napa carane wong delok niku aku kok weruh. Sawijining bab sing ora prayoga tumraping negara Ngamarta, ngaten. Ngono, nggih. Lah sawijining bab ingkang ora prayoga kuwi apa? Kowe ngerti, Gong, Ngamarta kuwi sing momong ki aku. Ngamarta iso dadi kaya ngono kae aku ora pamer, mergane ya Semar sing gawe kaya ngono kae. Lek ku momong karo para Pandhawa, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Iya. Nek nganti Ngamarta iki ana apa-apa, kuwi sing dicucuk karo dewa iki ora kok pendhawane. Ning aku sing dicucuk karo dewa, sebabe aku dadi pamomong sing ora iso nyetitekke sarta ora iso naliti negara Ngamarta. Lah, kowe tak kandhani. Ngamarta iki arep ana swijining lelakon. Bapak ngendika ngoten niku. Lelakon apa? Aku lho dhewe ya ora dikandhani. Ning bapak matuk ngendika kaya ngoten niku. Lah, kula ya takon, lelakon apa, Pak? Kowe bayi wingi sore rasa ngerti. Iki rusane wong tuwek-tuwek. Upama kowe tak kandhani, pikiranmu ora bakal nyandak. Mula kowe tak kongkon ning negara Ngamarta sowan Prabu Darma Kusuma wigatine supaya aku mung pengen nyuwun ngampil pusaka Ngamarta telu cacahe. Pusaka Ngamarta telu cacahe. Nggih.
Apa wae, Bagong? Waduh, lali kula. Apa wae, pusaka Ngamarta matura. Pusaka apa sing dikersake dening bapakmu? Wujude niku napa wae tombak, kalih payung, kalih napa nggih? Pustaka. Arane apa? Tombak para welang payung tunggul naga kalih pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Telu niku ajeng kula boyong teng ngersane bapak. Duka ajeng dinapakke ro bapak arenggo syarat apa? Niki kula didhawuhi supaya boyong pusaka telu. Bagong nun. Pusaka kuwi pusaka ampuh. Ha nggih. Nek ora ampuh kudu pusaka. Ning ngerti yo, lamun sira boyong marang pusaka mau apa kowe kuat nampa walate pusaka mau sebab yen digawa sak kepenake dhewe bakal ana walate. Terus carane? Nggawa pusaka kudu poso. Sartane kudu digawa nganggo tangan aja nganti sak ngisor ndodo. Lan kudu nyembah luwih dhisik mergo pusaka telu kuwi kedadian saka nalindra ingkang digdaya kabeh, kedadian saka menungsa kabeh. Waduh. Mongko telu gek tangan kurang mung loro, nek setunggal dicokot entuk mboten. Pusaka kok dicokot sak penakmu dhewe. Ora kena kaya mengkono kuwi Bagong, pusaka kudu diboyong. Katelune bakal ndak paringake kelawan bapakmu. Nanging luwih dhisik aku tak ngerti wigatine apa. Yen durung ana sarta durung ngerti wigatine sapa sing darbe pusaka mesti ora bakal diparingake ponokawan Bagong. Sebab pusaka kuwi pusaka panguripaning para Pandhawa. Yen nganti Pandhawa ilang sarta kelangan pusaka mau, akeh wong kang ora seneng karo para Pandhawa. Gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring ponokawan Bagong. Wah ana niku kula ora ngerti ajeng ngene apa kula radong tenan sumpah. Mbok wani dinapake kula ora adome bapakmu ngendika kaya ngoten niku wigatine napa karepe napa kula ora paham. Ewadene nek sinuwun Prabu Darma Kusuma kepareng ajeng nyuwun priksa napa to? Wigatine dene pusaka niku diboyong teng Karang Kajempel. Mbok monggo kula dherekaken tedhak teng Karang Kajempel nyuwun priksa kalian bapak piyambak. Nek kula yakin sumpah kula niku sajeke urip ora tau ngapusi. Kula ora ngerti tenan pusaka niku ajeng diboyong wonten Karang Kajempel ajeng ngen apa kula radong ning bapak ya weling wanti-wanti nek kowe tak kongkon ning negara Ngamarta ora iso mboyong pusaka telu ora sah dadi anakku ora sah ngaku anak Semar mulih aku ora sudi ngaku kowe anakku nek perlu kok tak tundung minggat saka kene pun niku bayangin nek nganti kula ditundung minggat kula pripun mula kula sowan niki pun tak antep-antepke ati kula tenan kudu iso mboyong pusaka telu. Upama kula bali ora entuk gawe, tundung lunga pripun? Kula niku mangan sepriki wae melu bapak soale. Nek nganti kula ditundung minggat, ah mudhar teng dalan tenan kula. Iya Bagong, ingsun ngerti. Nggih, terus keputusane pripun iki? Sira tetep kudu ngerti apa wigatine dene pusaka kuwi bakal diboyong dening Semar. Yakin ora ngerti? Sumpah kula ora ngerti, kula niku ora tau ngapusi. Pol ngapusi mung kalih Gareng. Pol ngapusi mung kalih Petro nek karo wong liya kula ora tau ngapusi mergo Gareng niku ya iso ngapusi kalih kula, Petro ya iso ngapusi kalih kula. Utang ngapusi dia saur ngapusi niku kula wis karo wong liyane ora bakal wani ngapusi. Ngerti ora? Mboten, ning pokoke pusaka kula suwun. Iya, bakal ndak paringake yen ngerti apa wigatine Semar. Wah, angel iki. Pripun ngene iki napa kula bali sik? Mengke bali nggih riki ngenteni kesuwen. Napa jejer kok suwe banget. Ngenteni kula le bali, ya nek entuk angkutan, nek ora. Lah saya suwe to. Ngaten mawon. Pun, ngaten mawon sakniki. Nyawa kula ditotohke. Nyawa kula ditotohke pusaka kula gawa. Lah nek nyawamu ditotohke wong kowe nggawa pusaka bali. Apa nyawamu ditinggal kene? Wah iya ya. Sulit iki. Rada angel iki. Nyawaku ditokke aku lah modal. Lah ya kuwi. Ngeten mawon sinuwun, saniki panjenengan rawuh mawon teng Karang Kajempel nggo. Ngoten mawon malah aman. Kula nggawa pusaka sinambi Pandhawa rawuh teng Karang Kajempel. Sampeyan tesih percaya nek bapak niku pamomong sampeyan to? Tesih pitados to? Nek pitados tumrap kula monggo. Ndara Punta Dewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nekula Nekuli, Sedewa. Sedewa rawuh teng pundi niku Karang Kajempel.
Nyuwun pirsa piyambak kali bapak. Ngoten malah kepenak ning ya pusaka diasta. Nek cara kula lho, niku mangke malah terus cetha. Bapak karepe napa? Kersane pripun malah terus gamblang, mboten ribet ngenten iki. Kagat risangka pirangu. Rinanggul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana. Ing bong nyuwun ampunten Nyai. Sewu-sewu kalpatanipun ingkang raka tadah wadana paripaksa kula munggel ing sami pangandikan. Koko Prabu paring dawuh menapa? Mestinipun sareng kula midhanget aturipun Panakawan Bagong menika nyatanipun jebol pinanggihipun ganjil. Ganjilipun wonten pundi? Bagong mestinipun sampun nampi dawuhipun Kyai Semar bilih mbayang pusaka 3 tumbak Karawalang Payung Tunggul Naga. Pustaka Jamus Miang Jimat Imosodo menika tertumpuk kemawon Kakang Semar sampun paring dawuh badhe kinarya menapa lan wigatosipun menapa. Nanging menika aneh, teka Bagong dipun dawuhi supados sowan wonten negari Ngamarta mbayang pusaka kok mboten dipun dawuhi badhe kangge menapa menika rak naminipun aneh. Mila menawi daratipun ing Raka Indrawati dinten samangke pusaka sampun ngantos dipun paringaken. Pandhawa sampun tedhak wonten pundi-pundi? Pandhawa tetep mapan wonten negari Ngamarta. Wondene Bagong samangke supados kadawan wangsul kemawon wonten ing Karang Kadempel. Tur malih tumrap kula menika nami mboten nama tata krami. Liripun kados pundi? Semar menika abdi, Semar menika Panakawan. Mesthinipun menawi betah menapa-menapa sowan dhateng bendaranipun. Mboten kok utusan kan pun Panakawan Bagong. Semar sampun nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Semar sampun wantun nyas dhateng para Pandhawa. Lajeng piyambakipun wantun nyuwun ngampil wujuding pusaka ketiga menika tumrap kula sampun nyelangkrak dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Ing ngatasipun namung drajating Semar lah kok nyuwun pusaka mongko mboten dipun aturaken wigatosipun menapa. Kuwatos sing manah kula Yayi. Semar menika nadyan kados menapa menika titah swantah. Mongko titah menika durungan ina lali salah apes lan mati. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos Semar sak mangke tukul pepinginanipun anggenipun kepengin gesang langkung mulya sarana mundi pusaka 3 menika. Srana piyambakipun kedurungan pusaka 3 saéngga piyambakipun saged mulya ngawi bawa Nyakrawati mbau denda kanthi pancatan pusaka 3 kanthi api-api menawi negari Ngamarta menika badhe ketaman menapa-menapa menika langkung mrehatosaken lho Yayi. Sewu sinuwun. Enten piyayi ngendika kok teng ati kula kok ra penak. Iya Bagong, tak jaluk sabar. Sabar niku wonten watese. Nuwun sewu lho, kula mboten wonten rembugan kalih sinuwun Ndarawati, wigatos kula menika kalih Sinuwun Prabu Darmakusuma lan pepundhan-pundhan kula para Pandhawa. Wong ora dijawil kok nyaut-nyaut rembugan malah sajake Sinuwun Ndarawati curiga kali bapak nek bapak niku pengen mulya uripe sarana kenggonan pusaka telu cacahe. Ngoten to niku maksude? Iya Bagong, mbok menawa kaya ngono. Sampeyan mboten sawedi. Sampeyan nek mung iya nek ora ya ora ngoten. Ngoten to maksude Sinuwun Ndarawati? Iya Bagong. Nah, jelas. Nuwun sewu, nyuwun pangapunten kula tak madhep mriku nggih. Arep ngopo? Ajeng mangsuli omongane Sinuwun Kresna. Bagong, Sinuwun Ndarawati kuwi Nalendra. Wis ngerti sing ngomong tukang kayu sapa? Ning nganggo tata krama lan unggah-ungguh. Siap, mboten sak kuwatir. Nuwun sewu Sinuwun. Ya Bagong apa? Sampeyan ngendika kaya ngoten niku wis dipikir, ha. Wis dipenggalih. Nuwun sewu kula tak takon, Semar niku pengin mulya niku jaman apa kula tak takon? Semar pengin urip kepenak niku jaman apa kula tak takon? Semar niku ora tau kepengin urip mulya. Semar iki ora tau kepengin urip seneng. Uripe kaya ngoten niku wis disyukuri pendak dina. Kok Semar kepengin kedunungan pusaka terus kepengin mulya niku nuwun sewu. Petungan sampean saka ngendi? Lho, Bagong, aku kuwi ratu. Lah nggih kula ngertos. Ning nek ratu omongane kaya sampean niku gawe lara ati kula niku terus kula ora entuk wangsulan. Ora entuk wangsulan. Atene nek urip kula didak-idak karo wong duwe derajat, wong duwe pangkat. Kula niku ya duwe hak urip, kula niku ya duwe kewajiban mangsuli karo omongane wong sing sajake natoni atine Bagong. Bagong. Apa? Anu, wonten dapa? Aja sembrono, iki kakangku Ratu Ndarawati. Nuwun sewu, Den, sampean ora usah melu-melu. Iki masalah kuwi karo masalah Prabu Kresna.
Ning aku bendaramu. Nuwun sewu niki Liya Bendara niki seorang Gagas Bendara. Kula ngakoni sampean bendara kula, Silon Darma Kusuma bendara kula, Janaka nggih bendara kula. Ning niki masalah kula kali masalah Prabu Kresna. Ning iki kakangku. Wis ngerti. Diem. Yo. Wah, Werkudara kon meneng. Werkudara meneng kok tak lakonane dhewe. Bagong aja kurang ajar. Ndara Janaka meneng mawon sampean niku kewajibane mung ngekeki gaji kula per bulan. Iya, Bang. Pun niki urusan kula rada lara ati kula kok dunekke Semar kepengin mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau bendok. Nek kula telusur saka dhuwur berarti Sinuwun Darawati niku ndakwa. Ndakwa nek Semar gawe cara kepengin mukti apos-apos lantaran Bagong. Lah niki sing kula ora seneng. Apos-apos Semar ngandhake nek negara Ngamarta arep dadi apa-apa, ana apa-apa terus kudu pusaka diboyong ning Karang Kadempel niku dianggep apos-apos Semar mung kepengin mukti Nyakrawati mbau dandha. Jane iki ngaten mawon, Mas. Kula tetep ora wani karo sampean. Sampean pepundhen kula, sampean juragan kula. Kula ora bakal wani karo sampean. Ning omongan sampean iku nek tak kandhake bapak piye ayo? Hah? Nek omongan sampean iki tak kandhake bapak piye? Nek nganti bapak ngerti, eh blegegegegegeg. Sinuwun Darawati ngendika ngono? Hooh, Pak. Eh, tak ajiare. Pripun sampean wani piye? Hah? Sampean wani karo Semar? Semar teko ning Darawati ngobal-obal entut. Wah. Kawula Sandarawati kurang sandang, kurang pangan. Kula niki lho sing wis mendem bendina kowe. Nganti kanane kaya ngene kok. Aku ki mung ora jeneng dakwa, nanging sejatine aku mung duwe panyakra bawa kuwi dakwa. Mboten apa-apa sampean dakwa Semar kan ngantri ku mboten apa-apa. Ning ya niku. Kula saniki malah duwe ide, kula duwe ego vertikal. Sinuwun Darawati niku pengayomaning para Pandhawa. Semar niku ya pamomonging para Pandhawa. Aku arep gawe lakon pengayom karo pamomong arep tak du bengi iki. Wis ben sisan. Lho, kowe arep adu aku karo bapakmu? Heeh. Lho, apa bapakmu iso ngalahke aku? Sing dadi pertanyaan apa sampean iso ngalahke bapak? Udu kok bapak ngalahke sampean. Nek bapak sampean nek bapak ngalahke sampean iso, nek sampean ngalahke bapak ora iso. Lho, kok ora iso sebabe apa? Lho, anake bapak telu e. Loh, anakku ya pirang-pirang. Kabeh ora? Loh. Ya kok takon kabeh barang iki ngopo? Kuwi nak program pemerintah. Kok dadi anakmu pirang-pirang iki kabeh ora? Kosek to. Iki senengane iki melenceng lho, melenceng wae. Rumangsane padake. Ayo, saiki piye? Bagong aja kandha wong tuamu mengko ndak ora apik. Wis men, mboten kan mboten kula omongke ndak tuman wae Sinuwun Darawati kaya wong ampu-ampu dhewe. Anggris nyandang Kresna iki mangsuk mana mangadilno wae. Ana sasmintan iso jagat wae. Eh lah dalah iki donya iki arep geger. Wong kok ngawur ora. Donya tentreme kaya ngene kok arep geger. Bagong non. Yen mancen kowe ora trima kowe arep ngopo saiki? Oke. Aku manut aku. Lho, kowe kok manut ki tegese wani karo aku. Mboten perkara wani ning kula ajeng ngandhake karo Semar. Nek kowe arep kandha karo bapakmu kandha, ora apa-apa. Waton. Bapakmu ya kudu bloko karo aku. Pustaka James Lima Sada tombak karo welang pae sinuwun nyuwun pamit nggih. Bagong arep bali. Nggih. Nyuwun pamit tambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah. Niki pokoke kula ajeng nyobi kekuatane Kresna iki sepira. Lha kok undur ora basa Kresna iki sepira? Heeh, sinuwun Kresna iki sepira? Kekuatane sepira jajale? Sinuwun anu Ndara Kembar nyuwun pamit nggih. Ya Bagong sing ati-ati, Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara sing ati-ati nggih. Lho. Anu dhewe njaluk pamit. Yo sing ati-ati. Nggih, kewalik, kesusu-susu wae. Yo. Ndara Janaka kula nyuwun pamit nggih. Yo yo Bagong sing ati-ati. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngati-ati aja keri panakawan. Nun nggih, mengkene mboten kula laporke bapak ndak tuman wae. Arepe apa-apa kok Semar kok kalah karo Kresna, Semar kok kalah karo Kresna. Jejere iki padha lho. Penjenengane pengayom, bapak pamomong, padha. Pendhawa iki nek ora diamping-ampingi piyai loro iki pancen ya ora iso apa-apa. Nggih to? Iya. Ning kok njur ngalah-ngalan salah siji sing siji dikalahke ra seneng kula. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah niku sing apik. Iya, Bagong. Nggih. Ngoten mawon nggih, Sun. Iya. Pareng nggih, Sun. Iya, sing ati-ati. Mangkel aku. Kok meropok ya? Tekan kene kok malah atine digawe lara kula niku. Iya. Pun bayangin. Kula niku apik-apik sowan mriki niku ora duwe niat apa-apa, mung kepengin nglantarake panjaluke bapak. Ha kok ana piyayi sing omongane tengek. Lara ning ati. Iya, Bagong sing sabar. Nggih.
kandhake tenan. Ben ora urusan aku kriwikan dadi grojokan mbok ben. Geguyon dadi tangisan mbok ben. Nggih, Den. Mbuh. Ora kanca. Ora kanca kowe. Lah ya, lah ngono legane. Kula niku ya wong ora salah kok. Nek salah kula niku ngalah, kula ora salah dikongkon bapak kok terus dunake sing werna-werna. Iya, nggih. Mangkel ati kula. Iya. Lara ati kula. Iya. Andake bapak tenan, yakin wis mah bapak wis nganti nesu. Sinuwun Darawati ngendika kaya ngono. Eh, kaya ngopo? Piyayine tak temonane. Kapok kowe yakin kae nek wis nesu nyemelangi. Aku kowe gila. Bapak niku nek wis nesu, gilani tenan. Pun nggih, Den? Iya, ya sing ati-ati. Pun nggih, Ndara? Ya sing ati-ati. Pun nggih, Ndara kembar. Ya sing ati-ati. Ndara jan kok kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Sampun dipun sekecangan, sampun lenggah. Kula nyuwun pamit madhal pasiran. Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur sembah nuwun. Mangkel nang ati sing. Awis ket wae kula niku ngampet. Ming arep metu kok bolak-balik. Sirmu ngopo? Sampeyan niku ya ora tanggap. Dipamiti bolak-balik kok blas ora ngekeki apa-apa. Wong edan, ratu lenggasine waka ora nggawa apa-apa. Waduh, anggo ngopo sandangane dikaki isak? Ya ora apa-apa ning ora nggawa apa-apa. Wah, wis pahit iki. Dara kembar. Pripun sampean nyawang kula? Ketok pripun? Ya ora ketok apa-apa. Waduh, melas nggih mboten? Ora. Napa ndek krentek ajeng maringi napa ta napa? Ora. Wis blong iki. Dara, ngopo? Alah, Dara iki. Mbok sithik-sithik ora duwe. Dara Janaka, sesuk aku tak mara-merana. Wis kake bojoku tak kira nyekel. Ngrekoso uripe. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. Iya, ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tak nganggo gamelan. Iya, Pak. Koko Prabu jengkar saking pelenggan semunipun gugup gagap guragapan penggalipun nyayi menawi sanesipun Bagong tartamtu kula mboten badhe kados mekaten ngawontenanipun nanging gandeng Bagong. Bagong menika tiyang ingkang keladuk gecul kumarucul mongko sembrono parikena. Bagong sampun matur kaliyan kula bilih piyambakipun badhe wadul kaliyan Semar Badranaya. Menawi ngantos kakang Semar menika mangke ngertos dhateng ngawontenan ing dumados wonten negari Ngamarta. Tan mandhe kakang Semar tumundi badyang ngupadi dhateng raka ing Ndrawati nanjaken perkawis menika. Mila kelawan kula nyuwun pamit. Sak saged-saged kula badhe nyandhet langsungipun Bagong sampun ngantos piyambakipun menika wadul kaliyan tiyang sepuhipun. Koko Prabu mestinipun kemboten kados mekaten lampahing ingkang dumados. Namung sajaipun maduka Kanjeng Koko Prabu nggadahi penggalih sanes. Yayi nulun pamit madhal pasilan. Namung kepareng kula nganti dhateng kadang kula Arjuna. Arjuna derekno Koko Prabu Ndrawati. I Koko Prabu suwi kula dhiraken. Kula nyuwun pamit Yayi. Koko Prabu sembah kula ingkang dhiraken jengkar paduka. Pangeripun Kelurah Bagong wonten lampahing ngelok-eloki. Tumbak para welang payung tunggul naga miwah pustaka jamus yang jimat lima sada. Uncas saking pagodhongan pusaka. Nalika semanten ngambah dirgantara ketiganipun kaya nututi playune Kelurah Bagong. Yayi Sadewa, eneng apa teka sira tumuli maju? Nggone rasowan ngabiyantara ning ngarsa ningsun. Iki Kakang Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana. Nyata jebul menapa ing dipun aturaken kaliyan pun Bagong menika kala wau. Lahir batos tegesipun Kiai Semar mboten nggadahi niat tuwin gegayuhan sanesipun kejawi namung maluyakaken negari Ngamarta. Apa sababe dene Siadi matur ing kaya mangkono? Lho, Koko Prabu menapa mboten muninga? Apa Dimas wonten ing antariksa mbok menawi namung kula ingkang sumerep ingkang rayipun Sedewa? Nyumurupi inggih menika pusaka Ngamarta katiganipun payung tunggul naga tumbak krawelang. Miwah pustaka jamus klima sada. Oncat saking pagedongan pusaka ngambah dirgantara mbok menawi nututi pelajaripun Bagong Koko Prabu. Dimas Werkudara. Nggih. Yen pancen bener ature Sedewa pun kakang mundhut pamrayoganing Siadi. Ya to pancen mengkono, tegese apa sing diaturke Bagong mau bener. Semar ora duwe niat liyane gore bakal milujengake negara ing Ngamarta. Mengkono Dimas, mulo Kang Sangga kuwi mbarep
Dina samengko aja nganti gawe gelo penggalih Semar. Ayo tak dherekke sowan nang Karang Kadempel. Lelakon Projeng Amarta, Kaka Prabu Ndwarawati nggone bakal nyandhet kelawan Bagong. Perkara kuwi dudu perkarane awake dhewe. Kuwi perkarane Kresna karo Bagong. Wis ben padha dirampungke. Aku percaya Kresna ora bakal mentolo kelawan Bagong. Semono uga Bagong ora bakal wani neranyak karo Ratu Ndwarawati. Mulai yo tak kanthi sowan nang Karang Kadempel. Dimas kadhangipun Kakang, yen to pancen mengkono pun Kakang mung kari manut. Babar pisan budhalno kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Werkudara. Bar kakangku ngestu padha ngestuake dawuhmu. Aku njaluk pamit madhal pasilan. Iya ya Dimas, aja kaya bocah cilik. Kakang Prabu ingkang rayi garpa rujipun Setyaki jemadung dawuh wonten pangawinipun Paduka Kanjeng Kakang Prabu. Wah ingkang putra ing pringgandhanipun Gatotkaca jemadung dawuh. Wah ingkang putra ing jangkar bumi pun Antarda jemadung dawuh. Pak D, eneng apa? Pak D kok ngawis sanggane para putra-putra sajake ngemupi gati mbabarana karo ingkang putra-putramu kabeh Pak D. Setyaki, wonten timbalan. Gatotkaca, wonten timbalan. Antarda, wonten timbalanmu. Antasena, piye dawuh apa Pak D? Ora kani kan nyono-nyono jebul praptaning awakmu Ndrawati ning Raja Ngamarta. Iki bakal duwe perkara. Wonten perkawis kalian sinten kepareng ing babaroro dhateng rayipun Setyaki. Setyaki, kowe tak kandhani ya. Nalika semono praptaning kadangmu ing Ndrawati ning Raja Ngamarta sayekti ngemban dawuh timbalan ing Yai Prabu Darma Kusuma. Jebul praptaning pun Kakang ning Raja Ngamarta mau mungkinan nyoro wedhekake impen. Monggo tumrapun Kakang. Impen mau mung kembanging wong nindro, tegese wong sing ora nglakoni impen jroning nglakoni turu mau sayekti wis nglakoni mati suri. Nggih, menika pemanggihipun piyambak-piyambak. Yo bener. Nanging kadangmu ing Amarta ya kuwi Yai Prabu Darma Kusuma sajake gagas impen mau kanthi banget sarta memet sarta jlimet. Nggih, kawarbat kok Kanjeng Kakang Prabu. Babakan impen mau urung nganti tak jarawakake babak angleoni jujulan usuli. Lah kok sowane Ponokawan Bagong? Monggo Ponokawan Bagong nalika semana ngatur marang Sang Prabu Darma Kusuma yen to butuh mboyong pusaka katelune ya kuwi pustaka Jamus Lima Sata tumbak karo welang yang payung Tunggul Naga. Dhiye. Bakal dienggo gawe apa Bagong ora iso ngaturake sebab ora diparingi dawuh dening Kyai Semar. Mula aku kuwatir. Kuwatir ing rasaku ya to yen to Kakang Semar iki mau ora duwe panjangka apa-apa nang yen to duwe kegayuhan. Ingkang siningit ana teleng ing ati sapa ingkang ngerti? Kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing bisa ngawruhi. Nggih. Mula banjur aku ingkang nggondheli pusaka telu. Nanging lah kok ora dadi karepe Bagong nganti Bagong muring-muring kalawan pun Kakang. Bagong nesu kalawan Nata Ndrawati malah dheweke lunga saka Projeng Amarta. Ing cipta bakal wadul karo wong tuane. Nggih. Mula Setyaki tak jaluk kanthi banget Bagong nyaken keparengipun. Bagong aja nganti bali ning Karang Kadempel. Yang durung ana keterangan saka Kyai Semar mengko mundak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mengko ndak ana apa-apa ingkang ndak sandang lawan Kakang Badranaya. Bri ngestaken dawuh nanging menawi Bagong sakmangki berguguk muta watun boten purun manut kaleng ing ngrayi garba ruji lan Bagong badhe tetep wangsul dhateng Karang Kadempel. Ndak wenangake kowe ngrudha paripeksa nanging elya kae Ponokawan aja banget-banget ning tak wenangake ngrudha paripeksa. Mekaten kok Prabu. Ya Rai ngaturin pangkatipun ingkang rayipun Setyaki bincang menapa ora kitang sambung baru cara kitang mangkat dina iki. Gatotkaca Antarja aja kweden ngetokno marang pamanmu ing garba ruji. Dhiri ngestaken dawuh. Dhiri ngestaken dawuh. Setyaki Gatotkaca Antarja mangkat dina iki. Dhiri nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik yayi garba ruji. Mak cilik Setyaki Kakang Gatotkaca Kakang Antarja wis mangkat ngoyak karo Bagong. Monggo dawuh wa ireng. Cetha tak midhangetake yen to Mak Cilik Setyaki diparingi purba wasisa. Diwenangake ngrudha peksa karo Bagong. Wah, jan bocah kok mesake. Monggo Bagong kuwi Ponokawaning Pandhawa, pepundhen kuwi Pandhawa, Bagong kuwi ya tau tante momong karo Antasena. Nek nganti Mak Cilik Setyaki ngomong gendak sikul karo Bagong, cilik gawe laraning Bagong. Sing kelangan Antasena, ya. Nek kowe arep nyekel karo Bagong, kowe arep menggak karo Bagong, nek paman Setyaki Kakang Garwaca Kakang Turjo arek gendak sikur karo Bagong nyuwun pangapura aku sing ngewangi Bagong mergo bocah kae mesakake yen nganti mbok piloro Kang. Mboten mangling iki sing ngendhek laku kula Ndara Setyaki. Iya Bagong. Enten apa e? Kok aneh-aneh kok pasuryane ketingal mboten kaya adat sabene. Bagong, nun. Kowe tak takoni kowe jujur. Kula niku wong jujur sak dunia.
ajeng takon apa? Uyar nendi? Wangsul. Apa sebabe bali? Dikongkon karo bapak ora entuk gawe. Mboyong pustaka James Lima Sada tumbak para welang payung tunggul naga. Pripun ajeng ora entuk gawe ya bali matur karo bapak. Kowe tak takoni jujur. Nggih mesti kula jujur, kula mboten ajeng wani mboten jujur kali bendoro. Kowe bali arep wadul karo bapakmu. Nah. Kowe bali arep wadul karo bapakmu. Sing ngandha sinten? Kanjeng Koko Prabu Ndrawati paring dawuh karo Setyaki supaya nyegat lakumu kowe aja nganti bali. Kowe sawetara mapan ana Negara Ngamarta nganti ana keterangan saka Kiai Semar mula kowe ora entuk bali. Iki piye maksude? Kula niku bali teng omah-omah kula dhewe kok dilarang niku napa sampean sing gawe-gawe ke omah kula napa? Kula niku mulih ketemu karo dulur-dulur kula kok ora entuk niku napa sampean sing menehi omah karo Bagong. Kula bali teng omah-omah kula dhewe ora nang omahe wong liya kok ora entuk. Wase dawuh Kanjeng Koko Prabu ora entuk bali. Nek kula nekat tegese kowe wani karo Senjaki. Walah wis dilakon neh iki wis. Maksude piye kok wani iki piye? Nek kowe nekat kowe tak jotosi. Ngandel ora. Wis jelas aku mumbengi ngimpi dirubung mangkok kae iki. Cilaka tenan iki. Kongkon bapak rekane mituhu dawuhe wong tuwa. Malah tekan kene aku arep dijotosi Ndara Sencaki. Terus kluwat kula napa kula tak takon. Mergo kowe ngeyel. Sing ngeyel sapa? Kowe. Kok ngeyel sebabe? Kowe ora entuk bali kok arep bali. Bali nang omah-omah dhewe ora entuk maksude piye? Lho malah getak-getak karo aku. Kula niki wis ngalah lho, Den. Kula niku teng Negara Ngamarta wis ngalah, wis trimo meper mubal babaling kanepson kula. Kok teng mriki kula isih dibebeda. Sing jeneng cacing menika kepidak menungsa, ngolet nika ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Bagong iki menungsa e, Sen. Lho. Sen sapa? Jenengmu Sencaki to? Aku iki menungsa kok arep diajar sampean ae dhewe. Salahku apa? Luputku apa? Ora salah, ora luput, wose gelem neng kene apa ora? Nek ora gelem, kowe tetep tak piloro. Kudu manut tekan kene. Neng kene aja nganti bali. Ora, wis nek ngono ya wis piye meneh, nuwun sewu. Lho, malah ngadeg jejeg padha karo aku. Aku ora marahi lho, Den. Aku ora marahi. Nek sampean bebeda karo Bagong padha-padha ngucek-ucek kirek turu. Bebeda singa bareng sampean. Are model kepiye tak tandingi ora ngerti kridane Bagong, ora ngerti kadegdayane Bagong kowe. Bagong iki sapa? Bagong iki anak Semar. Semar iki sapa? Semar iki dewa. Nyepelekke. Sak ora-orane aku kelepetan getihing dewa, daginge dewa. Are macem-macem karo Bagong. Sampeyan entuk gleleng dadi Senopati Ndarawati. Ning nek ketemu karo Bagong, mikir dua kali, Mas. Ora sak penakmu dhewe. Lho, malah malangkerik. Malangkerik nganggo tangan-tanganku dhewe kok rewel. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni awakmu. Ora minggat suaramu tak canda tak bondo, tangmu tak krincung sikilmu. Lena pangendamu. Ora kelangan dompet aja dundang Bagong kowe. Kok malah njupuk dompet barang? Ya men sak entuke ya ngapa? Ose nang kene, ma, nang kene gelem ora? Ma. Kula ajeng bali. Gelem nang kene apa ora? Mbok sumpah bayar pira wae. Mergo ana atur sing arep tak aturke bapak. Tegese karo adul-adul. Karo bapakmu bener ngendikane Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Ora, ora opo. Ayo. Ya bener kae Senopati. Aku nekat arep bali kok mapres. Nang nggon bathok buyer sakal aku. Tangane atos ora jamak-jamak. Nek ora mlayu banter ketemu Sencaki malah ngrekoso. Iki nek ora aku wadul bapak, Pak, kowe diunekke karo Sinuwun Ndarawati arep duwe niat sing ala tumrap Negara Ngamarta. Angka loro anakmu ragil dijotosi Ndara Sencaki, Pak. Kowe aja meneng wae, Pak. Mudar tenan iki. Nang kono temu Sencaki
Rene ketemu Satpol PP. Satpol PP dengkul pun melocot juga. Darang tak seno? Mesti arep bandaku lo. Loh, singkondo sopo? Ah kita, darang senjaki sekeng beriko sampean sekeng beriki. Mesti arep bandaku lo. Gimpon mangga? Wes ah, nyerah aku. Bangane modar nang kene nggih, men ditali tangan kula. Wis ben ra apa-apa. Mang taleni tangan kula, mang simpung sikil kula. Kusik to, aja ngono kuwi. Lha liwitno sampeyan jeneng apa kula tak takon. Arep ngopo kula tak takon? Malang krik teng mriki niki mesti ajenge wangi Senjaki. Wong sampeyan karo Senjaki, sampeyan sendor Senjaki niku mak cilik sampeyan kok. Sik, aku tak omong karo kowe. Mang ngomong. Gong, nun. Kowe mau digapake karo mak cilik. Jotos blas kula. Kula lagi omong, kula omong boleh. Ih, mergane wali budis. Glangsar. Nglekar. Mesti. Mengong kaya ngene dantil ora ngrekar. Terus tandak rambut kula gara jeblok. Agar mlayu gejlek cengel kula dia. Ora terus mlayu banter banget. Terus ketemu aku iki. Iya, nggih. Terus sampeyan aja napa? Nek ngono kuwi wis diajar Mak Cilik Setyaki. Empon, niki lho. Iki lho iki dimati iki. Kenam bekas akek ngono kok. Oh iya, menjotong. Ah, gene weruh. Kok mau dikira ora dijotosi. Terus karep bali. Bali. Ikhlas dijotos ora males. Nek wani ya tak wales. Ora wani. Nek manut aku wani. Men modar, heeh. Nah. Jare sampean iku dokter Andes kok pikirane cecek to. Nek kula wani karo Ndara Senyaki men modar, heeh. Nah. Kusik to, rungokno sik. Ya ya gek omong. Kowe wani tak ewangi. Kok guyu? Berarti ngapusi. Ayo. Ora aku ki ana laler temempel. Laler apa? Ora ana laler kok kene ki resik kok laler. Mung arep gedhekke atiku kowe ta ya. Aku ngerti antasane iso so apus-apus. Ora, kowe tak ewangi. Terus carane? Kowe iso dadi digdaya, iso dadi ampuh. Tenane. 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 Tenan. Carane? Kowe aku manjing ning awakmu. Manjing ning awakku iki? Heeh. Oke. Eh, medal putih, guys. Ah, putih iki. Metu cangkem. Ah. Napa turu iki? Iki ciut ning sombo barang. Iki ciut ning sombo. Lho, gundulmu atos kuwi. Lah pripun metu ngendi ngewohke lho. Senengane. Kowe tak jaluk lehku mlebu awakmu iki kanthi badan sukma. Oh, ngono. Heeh. Terus kowe ngampet ambegan. Merem. Ngapa tak began merem? Gua aku mlebu ning awakmu sik. Tenane iki? Iya. Kang gelo apusi awas kowe. Ora. Wis gawe wis. Saniki? Iya. Wis. Wis. Gua aku tak mlebu ning awakmu. Nek kowe kenggonan aku, kowe diajar ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Nek lumrah Mak Cilik Setyaki tok ajar wis iso kapok. Ngono wae yo. Aku tak mlebu ning awakmu. Mbah, salah modar. Ora mlebu-mlebu. Gak wis wis ngampet tambegane. Ayo gak wis. Yo. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asepi. Om. Gong. Gong. Wis. Wis rasa ambegan. Lho, sampean teng pundi? Aku ning awakmu. Mosok? Mosok? Tenan. Kok ora ketara brenjol? Ayo aku wis ning awakmu kok ketara brenjol piye? Seneng tenan aku. Ya, kowe iku diantem ora ngrasake lara. Ngrasake lara? Lah. Ora ngrasake mati. Ora iso mati kowe kenggonan aku kok. Sampeyan aja omong wae ndak ketara. Oh ya. Ora mangani apa-apa lho ning kono. Lho, mangani apa? Wah, genah usus ana. Jantung ana, ati ana. Ora tak pangani modar kula. Ora, ora doyan jantungmu bosok.
Kenane? Kuwi delon ngas mati kowe jantung wis bosok separo ngene kok. Wong mbok ora medan-medani tenan aku ora gawe-gawe paru-parumu ya wis rusak kowe ngerokok to kowe. Heeh. Wis rusak kabeh paru-parumu. Ih, nang iki. Ora dijiwet. Ora. Paru-paru kok dijiwet. Terus kula iso napa mawon? Ngopo-ngopo iso? Mabur iso, ambles bumi iso saka kekuatanku. Yakin? Ya. Ora gara? Ora. Dites? Oke. Antosina kok oke. Ketularan kowe aku. Ki terus carane piye nek ampongan mabur? Sikile gedruke ping telu. Ping telu? Ping telu. Ping piro ki mau? Ping telu. Nek ping telu nek lumrah iso mabur. Papat kok ya kebablasan kok ya. Soale aku ora sekolah tadi. Piro lu? Leleng tenan iki. Seneng tenan aku rek. Walah dindi ketok cethu. Walah tol barang ya ketok dalan tol. Edan tenan. Wah, bagi golek kamar mandi ra ono gendenge iki. Mesti dhewe ora ngerti nek aku nang dhewe ra sawang. Wah, iki apa? Wah, lagi nyampir ke anduk. Waduh, tua banget. Nanti blender kabeh. Medun ah, medun, medun. Ambles bumi pripun? Ngambet ambegan. Terus ambles bumi. Iso? Iso. Langsung mlumah wae engko ora iso bles ngono. Mosok? Iya. Ora mosak-mosok. Eneng sing kagungan mosak-mosok. Mosok? Iya. Melumau. Melumah. Oke. Wah, ngene ana gejegluk? Ora. Aspale? Ora, ora. Wah, ngene gejegluk aku balas sampean lho. Yo. Welah, edan tenan. Bumi kaya ngene iki to. Ya mingsek pira ana wong dodol apa-apa. Waduh, nabrak. Waduh, sapi teng. Untung ora jebol, nek jebol ya adus mblek aku. Wah, sarean iki genah. Wah, lha iki ana sing wis dadi balung-balung iki dosane mesti akeh mbiyen. Lha iki kok malep ngetan. Mulet apa piye ya iki? Jedul ah, jedul. Amasura merata jaya merata. Setyaki singa mulang jaya. Bima kinrung. Bima kundring. Ayo, iki senopati ngaloko. Ketemu karo aku, kowe iso marmer jaya karo aku, bumi langit tanggap senjaki parang. Gong Maripati mendelik. Ya men, wani saya. Mau jotosi aku sampai naik dewe. Gih, tatu gih, ndasku gih. Ngantil kok nganggu akik, gede banget. Gugu karpe dewe. Ayo, kaya mau aku sing tekaning pati. Pecah siramu, kokop getihmu. Wani tenan. Kenapa sumbar kena? Ayo! Ayo gwes. Nyo, ngantem masik. Nyo, ngantem masik. Tanganmu sepiro kekuatane. Nyo. Nyo. Ayo. Malah dituthuk-tuthuk ke. Selak kepengen diantem ya aku. Nyo. Pecah siramu. Tak pecah dhewe kapan-kapan. Loh, tak pecah. Nyo, pecah. Nganti iso pecah. Aku meguru karo kowe. Yo. Ayo. Loh. Gek ngantem. Wis. Kok ora krasa? Iki mau aku wis ngantem. Walah. Tangane Senopati Ndarawati iki mengko ya ngono iki. Nyong ngantem. Pecah sirahmu ora bakal pecah. Pecah sirahmu ora padake saka lempungnya. Ora iso dodo.
Edan mentas meguru anyar. Heeh, Pak, gurune lagi wae bali kok iki mau. Mentas meguru anyar. Ayo, nek pancen kowe Satya Walesen. Piye? Walesen. Kan ngerti kadedane, Bagong. Heeh. Dimati, aja kedhep. Ya. Hop. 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 Wis tau weruh, ana wong blesek mengitok ndasik tok ngene iki. Kene ora wong ampuh ora bakal kelakon sencaki. Ayo! Ger, mundur, Ger. Mundur. Bagong mentas meguranya. Ngedapi-dapi ngatasi Bagong iso ambles bumi. Kulo piyambak gila merinding awak kulo lulus makasih. Mati jeneng aku. Waduh, garut kaca ta iki? Yo. Aduh, iki urip iki tanpa tantang-tantangan terus nyekel ndas. Mati kowe. Sing ngomong sapa? Untir gulumu. Hmm? Untir gulumu. Aja meng gulu bayar wae tak untir aku iki kelas kok. Edan ora edan. Asli iki. Ayo ge untir, yo. Ayo, aku sik muntir dhewe. Ojo, ojo. Ndak ra gek wis-wis kok. Aku sing muntir kowe sing ngajeg wae ya. Soale sak aku ki nek ora karo duntir ora yes. Ayo yo. Ojo ojo, aku sing ngutir. Lah ya wis gak wis. Mati dening aku. Eh mati paten ana wis. Putulen guluku. Potolen. Potolen. Yo. Aduh. Ayo getek ngono ora alon-alon. Alon-alon ki lara. Pedhot dening aku. Dar. Mati. Aku sing bakal wadul karo Kiai Semar. Takoni yen aku sing mateni Bagong mergo kowe wani karo pemundin. Dosa apa saka bapakmu bakal tak tampa? Denda apa saka bapakmu bakal tak tampa? Ayo, pancen dikdaya tangi yo. Asem yo ka semute pindah kene. Edan. Lakon tenan. Guluku dipelintir karo ndara garuk kaca retak nang suarane makluk luk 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 luk. Rasaku kaya wis potol. Diek ngono tiba nang lemateng ni guluku bali meneh. Piye? Penonton iso mbayangke ra? Ngene lho maksudku ngene. Dadi iki sirah iki dipuntir kluthuk ngono tiba terus iki bali meneh. Ngono. Ngono kuwi maksud wayang kulit ra iso dipraktekke ngono kuwi. Ngono kuwi sir-sirku ngono kuwi arepku. Gelalai saya urip meneh. Ha ha. Gelalai tenan iki. Ayo kari sapa? Aja kok meng Gatot Kaca Antarja Werkudara kontengan kene. Gong, he? Gah aku nek ngono kuwi. Apa piye to? Aku iki bapak kowe. Oh iya, Deng. Lali, lali, sorry, sorry. Nantang rasa tekan bapak Werkudara bareng kok bapak Werkudara bareng tok tantang. Karang wong mempeng iso ketrucut e. Nang ngapunten nggih? Iya, ya ora usah nantang Bapak Werkudara. Ora. Acak gleleng. Meng kurang Ndara Antarja. Kakang Antarja. Heeh. Dijoni neh. Neng? Dijoni. Pun tak antenani nang kene wae. Nek kira-kira jedul saka jero duwi langsung tak tanting. Maksudmu? Maklutsu? Wale. Maksud lu ngopo? Mateni kowe, Gong. Wah, mati dereng aku. Ya, wis kono sak karepmu. Heeh. Sampeyan tak niku mawon lho. Iya, iya. Nek metu kandha lho. Iya. Aku nek metu mesti omong ora tau kok meneng wae. Iki apa to maksud e iki? Aku ki meng ngomong kene Ndara Antarja iki nek metu omong aja meneng wae kok njur bareng metu kok terus gregah lunga ya. Kepiye iki? Werna-werna wae tantenane Ndara Antarja. Thank you.
Bagong. Wangsa Rejo. Wangsa Rejo dengkulmu mlocot. Anu Antarjo. Iya. Ajeng menapa mriki? Nyekel kula to? Kok ngerti? Lho, sing loro wis kae. Sencaki mundur, Gatut Kaca mundur. Ngopo kuwi? Lakon bengi iki. Ngalahke Gatut Kaca, ngalahke Setyaki. Ayo, kowe arep ngopo, Jo? Lho. Kok Mak Jo? Jenengmu sapa? Antarjo. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang ngontor ngopo? Kenal pote ndi? Wah, edan kowe. Ora ngerti kan Bagong. Matamu. Ora ngerti anakku ilang. Matno Sastra jendramu wadhek kenan cijaya kawijayanmu. Iki delan Bagong amblis bumi. Endi amblis bumi endi? Katosan apa ya lemahe? Ora iso makzlep ngono. Oke, oke. Ambles bumi ora sukses. Berarti rapalku ora mandi. Ning iki deloken. Ngambah Dirgantara. Coba tak sawange. Sawange nek ora percaya. Deloken. Aku mumbul tak timbles saka dhuwur. Pecah sinamu. Dibano ora bakal mati. Tandanan. Wah! Kok nang mandi kabeh ya? Ayo coba koyo ngopo? Oh, keluar enggak bilang-bilang. Gak aku nek ngono kuwi. Mah aku. Omong to nek metu. Paling ora ki gereng tok wis. Ngono dadi aku paham. Lah sengit aku. Sengit ngopo? Aku kowe pamer, kowe umuk. Mulane aku metu wong rasane nek dienggo pamer, dienggo umuk ki aku lungguh ning awakmu ki panas. Mosok? Heeh. Terus piye iki? Iki piye iki? Isih siji iki? Aku sing ngomong, ora usah kuwatir. Maksude? Mung suwe engko aku. Wah, rame iki. Yo, kene. Nih, duduk depan kene. Ing ridu mawur-wurahan. Tengarane ngajurit gong maguru gengsa. Silakan. Wong edian. Aku ki wis wayang kowe wayang kok diwayangke. Ayo gak tantangan. Dimas Antasena. Heeh, Kakang Antarjo ngono. Rasah tok dikte. Iya, Kakang Antarjo. Kowe to sing bantu Bagong. Heeh, Kakang, ngono. Yo lunga sik kono. Lunga sik piye to? Aku ki ya termasuk anggota e kon lunga. Oh, Kakang Antarjo. Nah, ra urung ya padha kon dadak. Siadi mbantu Bagong. Iya. Mbantu mung ngeraskin kok. Liyane ora. Manjing awake Bagong. Iya, Kang. Dasarmu. Aku ra ikhlas nek Bagong dipiloro. Aku ra ikhlas nek Bagong digawe loro awake, dibondo tangane, digerincung sikile. Ndak dadi pesakitan. Bagong itu dudu penjahat. Bagong dudu wong elek. Kok dibondo tangane lupute nggon apa, klerune nggon endi? Mula apa Kresna dawuh karo Mak Cilik Setyaki kon gundeli Bagong diwene Purbawasa kena miloro ning kudu duga-duga. Aku ora tegel karo Bagong. Mergo aku ngerti, aku iki gedene semene iki aku tau tate nampa digudang Bagong, dimong karo Bagong, digula wentah karo Bagong. Bagong ki ora mung ngudang awake dhewe, ning tau momong karo bapak, tau momong karo Yang Pandu. Ngono to, Gong? Heeh, nganti lulus. Lho. Lulus piye? Nek jare momong Pandu nganti dadi pramuka kok saiki. Yang Pandu ki Nalindra Ngastina. Wah, tak kira nek pramuka. Dengkulmu mlocot ora. Ngoten, kudu sadar diri. Ngono. Mawas. Aku ki sapa? Dumas sing dawuh, sinuwun Kresna kok terus distokke dawuhe. Bagong cekel ora gelem nyayel cucuki. Lho, kula aku salah apa? Kula aku piye? Aku salah apa coba? Ora salah apa-apa kok. Wong ora salah, wong ora luput. Ki nang di papan mesti dibantu karo wong. Ngono? Ning nek sampean wong sing ora salah mbok jotosi, sampean mesti entuk ijole. Nek sak Kakang Antarjo arep miloro Bagong, aku sing mbetengi Bagong. Ora usah dadak werna-werna rakyat gunung tanpa guna, dijajal wae Antarjo karo Antasena gelut menang ndi. Yo. Aku ya orang tahu ndelok ya.
Ayo. Wong edan ngejojoi, seneng nek keluargaku do congkrah. Lah sampean ngaya lho. Niki lho bener, ketoke wong ndelogak-delogok ora iso basa, ora iso tata krama. Neng bener, cara berpikirnya betul. Ora kaya sampean. Sampean dhewe putrane Ndarawerku jare sing barep dikon karo pinisepuh, dikon karo pepundhen, terus ngestokke dawuh. Tak omongi ya Mas Antarjo. Sing jeneng wong tuwa ki rung karuan bener. Lho, mesti bener. Ora wae. Wong tuwa upamane deleh ember ning ngarep lawang. Ha ta? Kesampar dhewe, mesti nyalake bocah. Sapa iki mau deleh ember bocah ngendi mau cenanangan. Nung sosok-sosok nek sing deleh ember iki bocah. Wah, lek nesu saya ngedapi-dapi. Mula aja sok nyalake karo wong cilik kaya kula niki. Ngoten? Ngono ya dimasono sino. Heeh, ngono. Lah satok piwe? Iya. Ya wis nek ngono aku wis do jotosi Bagong. Wis, malah ngene Kang. Aku kok duwe pikiran sing apik karo Kiai Semar. Pikiranmu apa? Kiai Semar iki lho. Siwa Badranaya kuwi ngamarta durung ana apa-apa. Ning dheweke wis prisa yen ana mendung kang bakal dadi udan ing bakal jalari ngamarta kuwi banjir. Kula tumli utusan karo Bagong suwane negara ngamarta udan aja nganti dadi udan tekesi sumadiya payung. Mengko Dimas kuwi apike Kiai Semar ning kono kuwi. Lakon sing durung urung lakon dening Kiai Semar wis digagapi wis dipetung wis di apa Gong anu antisipasi. Wis di antisipasi sadurunge. Manut ya. Wayang kok nganggo antisipasi. Mula Kang Soko kuwi, Kakang Raja Kang Antarja malah aja ngrejo karo Siwa Ireng. Ning nek perlu bantu karo Kiai Semar. Mergo iki Kiai Semar wis meneh sasmita nek ngamarta bakal eneng apa-apa ya, Gong. Heeh, anu iya, anu nggih. Ya ning kono keparing isi adi aku manut. Bagong ditutke lebari ning Karang Kadempel. Omong bapakmu, Gong. Nom-noman Pandhawa lancur-lancur Pandhawa utamane anak Jodipati bantu karo bapakmu. Siap. Ning enten siji sing durung tekan riki. Apa? Aku lho dikongkon nggawa pusaka telu cacahe tombak karo welang payung tunggul naga pustaka James Lima Sada. Nek kula bali ra nggawa telu niku, bapak nesu. Iki den kok kaya genter. Genter dengkulmu mlonsot. Iki sing ngadeg iki payung tunggul naga. Sing iki tumbak karo welang, sing kuwi layang kangen. Hus. Pustaka James Lima Sada. Wo, pustaka James Lima Sada. Iya. Kok iso tekan riki nggih? Gong kuwi tak kandhani ya, pusaka telu iki panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Napa nggih? Iya. Dadi iki ngerti sapa sing bener, sapa sing bakal nggunakake ing satenane, sapa ingkang ora bener. Kuwi ngerti. Mula nalika kowe suwane negara Ngamarta, kowe ngaturake wigatine bapakmu, pusaka telu iki lunga saka pagedhongan pusaka, merga apa kang dijangka bapakmu mau bener tenan. Alhamdulillah. Weh lah ora nyono babar pisan. Ning ati-ati. Pusaka iki nek nyekel aja tangan kiwa, tangan tengen sik. Tur nek perlu disembah ping telu. Kok dadak disembah? Niku napa mboten dosa? Ora. Mergani pusaka iki kedadian saka Nalindra-Nalindra sing ampuh duk jaman semono. Wah, ngaten. Iya. Gene ngoten kula betane. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, sak wungkurmu aku nusul karo kowe, Gong. Oh, nggih. Ndara Antarja nggih nusul nggih. Yo, aku mesti bakal tekan Karang Kadempel, Gong. Matur sembah nuwun. Ngati-ati le nggawa ya, Gong. Nggih. Aja nganti ilang. Aturke bapakmu nyuwun pamit nggih Raden, nyuwun prambahe pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Juno, lunen maring adaw. Nadyan Bagong wis bali, mongko pusaka katelune ngetutke marang laku ning Bagong. Niki. Isih rasana kuwatir penggalihing pun Kakang kewarung Paduka Kanjeng Koko Prabu. Kinarya nadi bener lan orane gayane Ki Semar Badranaya. Ngono wis paring dawuh. Yen to ngamarta bakal ana apa-apa, mula kudu disarati pusaka telu mampan ning Karang Kadempel. Niki. Ayo. Kowe karo aku tak kanthi nyoba kelawan kandel lahir lan batine Kiai Semar. Para Paduka kados pundi? Menapa mboten nampi welak ing Jawata menawi ngantos Paduka badhe wantun nodi dhateng lahir batosipun Kiai Nayantaka.
sarana supaya aja nganti mengko ana duka saka dewa, nggonku bakal nyoba lawan lahir batin ing semar iki mau bakal nyuwun di panilewing wang pikulan Jatimurti. Sowan dhateng kayangan iya. Nah ngaten paduka kemawon ingkang sowan dhateng kayiwangan kula tenggo wonten ing papan mriki. Kowe aja lunga-lunga lho, mboten Koko Prabu. Tak nyuwun di panilewing pikulan Jatimurti supaya aku entuk Idi panilah gue bakal ngiri godo kalau kekarapaning Semar Badranaya. Sembah gue yang ngiri angken jengkar paduka Koko Prabu Arjuna ya. Oh mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putra. Ah berkencang waru doyong pak pong bu bolong kali jodhe sapa sing gawe. Unapi di mboten kanthi kanyono-nyono menika wonten sowanipun wayah ulun ing Durawati Kaki Prabu Kresna ing ngabyan loro. Ah dalah nggih. Nadani ngroko sing sithik pautalu-talu gemekaten kaget sotaning manahipun ingkang raka. Dupi Kresna sowan mongko tanpa tinimbalan di wonten dawuh Kakang. Mbok menawi sowanipun Nata Ndrawati menika wonten wigatos tu kuli katimbal ana. Menapa wigatosipun dening sowan ngabyantara wonten ing Bali Marti Kundamanik kasinggihan Kakang Resi. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Ah nggih sampun mboten kirang prayogi. Kresna padha kandhir harjo sak prapta kita nggir. Ih pukulun. Berkapang istu paduka iwangadi pukulun tan sampina yang aning ngawi dadan niring sambi kalau kemarin kalau kantorakan sembah semua ngeming pangabakti kalau kunjuk pukulun iya iya kresna ulun tompo angkaryo bombong tiasulun ura liwat pangistu ulun tampa nono lo pun dinggo jimat paripe daya nono ingga santusan kita suankan di badan wadak mbuyangak kembadan halus opo wigatine kresna kita ngerti lamun titah ingkang wani suwana ning kayiwangan mung ana kanthi gadan wadak ateges nerak pacak nerajang pawalaring dewa kanthi kaya mengkono bakal gedhe walate nanging gandeng kita kuwi isih kapernah wayah ulun pribadi mulai isih gedhe palimarma ulun Kresna gagi matura sawu-sawu kalepatanipun ingkang wayah tadha wadana pukulune istripun anggen kula ngabiyantara ngersa paduka ingkang adi pukulune menika namung badhe tumambuh dhateng kawontenanipun Kakang Semar Badranaya Kakang Ismaya inggih mekaten nalika semanten utusan nglawan Bagong atmajanipun nedhi ambaya pusaka tetiga inggih menika pun tumbak Korowelang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat kelima sada kuwatos sing manahipun ingkang wayah Ndrawati gandeng Kakang Semar menika gesangipun wonten ing Madyapada wujudipun titah swantah nadyan kateng samunyebat menawi Kakang Ismaya menika panjalmanipun dewa parandene sak mangke lenggahipun wonten ning jagat menika ateges isi kedunungan ino lali salah apes kelawan mati bener kang dadi atur kita sak banjure mila kuwatos raos sing manahipun ingkang wayah pun narayana ingipun Kresna menapa ta ingkang ginayuh dening Kiai Semar Badranaya satemah tukul panyakra bawa ingkang boten sae tumraping Kiai Semar Badranaya pukulun kula nyuwun dawuh pukulun ingkang saged mangertosi dhateng mobah mosi ing batos para titah wonten ning jagat kula nyuwun pados paduka kepareng amaos dhateng menapa pikajenganipun Kyai Semar Badranaya. Ong mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Kresna. Nadyan wis ulun ulatake kanthi paningal permono jati parandene ulun durung bisa nggagapi apa kang dadi kersane Kyai Semar Badranaya. Mula sing gedhe pangapura kita, mbok menawa ulun kalah para bawa kelawan Semar. Mula nganti ulun boya bisa maca kelawan legetane ngatining Kyai Semar Badranaya. Pukulun Kresna kepiye? Upami mekaten menapa dipun parengaken sak mangke kula ingkang badhe dados panggiri godha. Upami Kyai Semar menika mangke gadhahi gegayuhan. Sirmu kepiye nggir? Mara gagi matur ingkang terwaca. Nyuwun dipalilah paduka ingkang adi pukulun. Kepareng sak mangke sabiyantu dhateng kula lan kula nyuwun dipalilah paduka kelilan ana sak mangke kula ingkang badhe nitik menapa to gegayuhanipun Kyai Semar Badranaya sarana kula dados panggodha pangrencanipun Kyai Semar Badranaya pukulun. Ing yana dewa yen nontono wong abrang kasang sayan wong abrang kasang sayan om wilahing mastu nama sidam yen to pancen kaya mengkono ulun mathuk ulun gathuk lan ulun rumojong apa kang dadi karsa kita ulun nayogyani matur sembah nuwun pukulun malah nuwun sewu mesak mangke kula nyuwun sabiyantu paduka iwang adi pukulun ulun ingkang bakal dawuh kelawan permoni ingkang pancen kajibah anggudong rencana kelawan sagung titah mbok menawa permoni bisa luwih lantip panggraitane ngiri godha kelawan karsaning Kyai Semar Badranaya mekaten pukulun iya
Ya mung kita muduna dhisik ana ing Madyapada mengko permane ulun dai supaya sumusul marang laku jandra kita. Matur sembah wonten tanpa pindhan daya-daya kelingan ana kula nyuwun pamit. Mandhap wonten ing Janaloka surtiti ngati-ati duga-duga digawa Kresna wayah kula ing Dorowati. Permane kula wonten paring adawuh pukulun. Ulun boya susah ngambali kang dadi pangandika ulun kita wis midhanget. Nun inggih. Tetapna para wadyabala saka ing dandang mangure ya saka ing Krendayana. Nun ngestaken dawuh. Giri godanan kawulaning Semar Badranaya ingkang wis bener lakune enggokno ingkang wis bener panembahe aja nganti manteng pangestine nanging gawinen supaya duna dungkap panembahing para kawula yen perlu jiwane susupana kelawan wadyabala kita prastawa dawatuk Hyang Adi kula kelan ana kula nyuwun pamit medal pasilan ndawaken sanggaring para titah paduka para berkasaan sing ati-ati aja kaya bocah cilik permoni nyuwun pamit pukulun ya permoni Bathari Durga pripun di menapa panjenengan mriku mboten ateges bebutek banyu bening kawontenaning Karang Kadempel Kakang Rodo pripun titah ingkang gadahi gegayuhan menika sampun pinesti lan sampun satrepipun menawi nampi pacoban jalaran titah ingkang gadahi gegayuhan menika ateges badhe kepengin ngrangsang utawi kepengin anggayuh kanugrahaning dewa kanugrahan dumawah wonten ing titah menika kedah sareng kalian pacobanipun menawi Kyai Semaya Kakang Semar menika saged ngelampahi pacoban tuwin saged nyingkiraken pacoban ingkang dumados saking wayah ulun Ndorowati menapa dene Bathari Durga lestari panjangkanipun nanging menawi boten saged uwal saking pacoban kanugrahan ugo boten badhe dumawah wonten ing Kakang Nayantaka Lah ngaten kula namung jumurung dherek kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Salajengipun ngados pundi? Ngangelang jagat sami mirsani dateng babaring lelampan menika Kakang. Monggo kula dherekaken Adi Pramesti Bathara Guru. Iwang pikulun jagat giri pratingkah ya iwang pikulun manik moyo wis ngudanane pokang dadi panjalukipun Kakang. Lah ngaten kula namung dherek seketi jumurung kok Prabu keparengipun. Nanging to upamipun Kakang lawan Syadi wujud kaya mangkene tak kira ora bakal stari nggone nggiri godho kelawan kekarepaning Kyai Semar Badranaya. Inggih. Lajeng keparang paduka. Ayo salin aja wujudna to Ndorowati. Monggo kula dherekaken sawanganipun Kakang Yayi. Inggih, Koko Prabu ngestaken dawuh. Le nyawang kaya ngono. Panjenengan dados buta, butane sae sanget. Iya, nggih. Moro kake saiki mbangono pun Kakang Janaka. Nanging kula mboten saged dados kados panjenengan ingkang wujudanipun kados mekaten. Sae sanget Koko Prabu. Iya, iya. Gumun kula kok tasih wonten kawontenan kados mekaten sae sanget. Wis gek dadi ora soa sae. Nun inggih ngestaken dawuh sak karepmu Janaka. Per kaya pun Kakang, ah boten sampun boten wonten tunggale nek kaya ngono. Kula dados ngaten menika sampun remen Koko Prabu, ya Janaka ayo. Nyaketi Karang Kadempel ngiri godho lawan Kakang Semar. Yen pancen ketok legetaning penggaling Kyai Nayantaka nggone bakal duwe kekayuan kang ora sak mesthine wajibe kowe karo aku ngelekake. Nggih, monggo kula dherekaken. Wonten dawuh pandya pedhari wonten dawuh ngawi sangganing para wadyabala dandang mangur nggih kula nyajeng dawuh para berkasan kabeh ora tak wiji mboko siji tumuwuh ora kang dadi dawuhku aku nampa ngemban dawuh timbalan ing wang pikulun Jatimurti kowe kabeh kira nyangketi lan adan Karang Kadempel bebantu kelawan putuku Kresna nggone bakal ngiri godho kelawan kekarepaning Kyai Semar Badranaya kepasang yogyo katuju ingin nudini dino sama kowe untuk jauh sekoi wang Jatimurti kowe rak yois podo luwe suwe ora mangan daging ibu Casukerto inge mula aja mong giri godo yang bisa dinding ono
kawula karang kadempel yen ana ingkang nandhang Sukerta wajib dadi panganmu. Oh, dadal. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kejaba saka kuwi aja lali nggone nggone gedhong marang kawula sakarang kadempel. Ingkang wis bener temen panembahe gawenen menggo panembahe. Ingkang wis padha antekan ati suci pepayung budi rayu gawenen supaya duwe watak angkara budi candala. Gawenen budhek anan bening karang kadempel. Lho nggih, nyuwun pamit tambahi pengitu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik para bergasan kabeh. Sewu Luden. Semar kuma lancang. Utusan dateng anak kula Bagong sowan wonten negari Ngamarta. Gegeng Semar, kula wonten dawuh. Ngelingi lamun pusaka katelune tumuli dumadakan tutuntat kelawan laku ning atmajamu Bagong. Aturing kadang kuwerku doro lamun satemene niat gegayuhaning Kyai Nayantaka ingkang bakal paring pengayoman marang negara Ngamarta mau tanpa kelepetan niat ingkang liya. Kanthi kaya mengkono tumuli panjenenganing sun nganti kelawan Werkudara. Sowan ana ing Karang Kadempel mungguh sejatine kepiye Kyai Semar? Nuwun sewu. Nuwun sewu sampeyan namung kirang limpat kok, Den. Sampeyan namung kirang awas ing samukawis. Lire piye dene Kyai Semar paring dawuh kaya mengkono? Nampa sing manglampahi medal margining pasumpenan menika kepara nyata lan kepara saestu. Namung ndika ndara ingkang kirang pertitis sebab menawi mboten dipun sranani kados mekaten menika Ngamarta badhe koncatan yoni, Ngamarta badhe koncatan dewaning Buga inggih menika Iwang Wikulun Bathari Sri. Mila kula ingkang padha sarana supados sak mangke kula ingkang badhe ngamong-ngamongi dhateng Iwang Wikulun Bathari sampun ngantos soncat saking negari Ngamarta. Upami yo ngantos soncat napa sing mangimpekke niku bakale kelakon. Mengkono Kyai Semar, nggih. Mula pusaka menika mboten ajeng mapan saklaminipun wonten Karang Kadempel. Ning namung sawetawis wekdal, namung sawetawis wekdal. Mangke menawi sampun birat penandhang ingkang bakal lumadi wonten negari Ngamarta tumunten kula kunduraken ngersa paduka ndara Puntadewa. Ya to yen mancen kaya mengkono Kakang Semar, aku mung jumurung dederek kersaning Kyai Nayantaka. Munggo kepiye pamrayogane? Sawetawis sampeyan manglenggah enten Karang Kadempel, ampun kundur enten negari Ngamarta. Mangke menawi Ngamarta sampun kula sranani, monggo ndara kundur sak kersa panjenengan badhe kundur bincang menapa kula namung dederek ning nek Ngamarta durung kula sranani ampun wangsul yen mengke ndak enten apa-apa ndara Semarekaten prayetna samurires eka bali ong titiyani gandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti ing mengkono Kyai Semar nggih mila ingkang saking menika ndara kula nggo aturi ngaso wonten pepengkerat niki gajeke ajeng wonten tamu malih ndara iya Kakang Semar aku mengkani manut marang kersaning Kyai Nayantaka. Rekoten mlayetna semore seko balik titiyani gandayani trisunya purnama sasi lancur-lancur Pandhawa
Ndara Antasena, Ndara Gathotkaca, Ndara Antarja. Ya kek aku sing sowan. Ya Siwa Semar aku ingkang sowan. Ya Siwa Semar aku ingkang sowan. Ora ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa tiba wodo-wodo. Ndak tampa tiba wodo-wodo Kyai Semar, ndak tampa tiba wodo-wodo. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Antasena, Ndara Gathotkaca, Ndara Antarja. Ya reng tak tampa, ya nola garing tak tampa, ya nola garing tak tampa. Ndara Antasena, Ndara Gathotkaca, Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya truk tak tampa, ya petruk tak tampa. Ya petruk tak tampa. Gong, ngaturke bekti ora? Gah. Lho. Kok wegah? Kaya sing nomor loro kaya sing nguntir guluku mau, Tru. Nek aku ora melu mubeng, pejuat guluku. Lho, kowe perang Ndara Gathotkaca to? Perang mandhake. Menang apa kalah? Takon ana, sapa sing unggul? Waduh. Menang kowe. Menang aku aseksine piyayi segawe kene. Waduh. Po iya, kandhani kok kewirangan kae doan karo aku. Ndara Gathotkaca kalah. Kalah. Ndara Antarja wedi, waduh. Ndara Antasena. Aku ora perang karo dhek. Mergane dhek ngewangi aku. Aku diwangi Ndara Antasena kuwi dhek kowe iso menang. Nek ora modar aku. Oh kandhane ora. Enten apa, Gus? Ngemban dawuh timbaling pundhen Pandhawa. Sarta tanpa saka dawuh pundhen Pandhawa aku sowan ing Karangkademel. Yekti ming bakal njurung apa sedyaning Kyai Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Lan aku njaluk ngapura dinis dina sarta mauh aku kendak sikara kelawan Bagong Kyai Semar. Mboten apa-apa, mang nyuwun ngapura kali anak kula dhewe. Bagong. Ngapa? Lho. Ora basa. Isih mungsuhan ora? Ora. Oh nggih, mpun. Enten apa? Aku njaluk ngapura. Tiba padha-padha. Nek teng kampung kula niku nek njaluk ngapura niku paling ora mbayar 200. Sing kodho sapa? Ora mung padune njaluk dhuwit ora. Bagong aku njaluk ngapura. Sampeyan durung nganti gelut kok. Ora apa-apa sing nika sing ireng nika. Yo, aku njaluk ngapura nggih. Tiba padha-padha mboten apa-apa. Nek ngoten kula tak sak pejagong kali Kang Rama. Ndara Werku Dara kali Ndara Puntadewa. Nala Gareng Petruk Bagong dara-daramu iki ladenana ya tole nggih pangestakaken dawuh. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Jagong karo piyayi-piyayi ngene iki. Ing atas awak dhewe iki ming wong kere, adhe iki ming ponakawan mung batur jagongane karo piyayi-piyayi. Ya iya. Wis seneng atine ya rek. Ngaya. Aku didhawuhi karo bapakmu supaya njogo Karang Kadempel. Nggih, nggih. Kula ya kudu duwe jiwa njogo Karang Kadempel. Mergo bapak wiwit kala wau sajake penggali wis ora kepenak. Mengapa nek bapak ora kepenak penggali niku mesti enten apa-apa sing ajeng tumanduk enten Karang Kadempel. Mula ndara-ndara kula nem-neman ngamarta lancur-lancur Pandhawa kudu samapta ing gati sawiga endi. Mbok menawa wonten apa-apa mangke ubalane ampun ngantos bali njani to lho. Ramyang balaning Betari Durga nalika semana wis prateng Karang Kadempel eling-eling bangsaning jim berkasaan mila datan kasat netra wauta nalika semanten salah satunggiling balaning Betari Durga manjing angganing Raden Antarja datan kanthi kanyono-nyono nyandhak mestakaning ingkang rayi Raden Gathotkaca dipun larak medal jawi kaget sanggering para-para kawan wau. Bener kok, Rek. Truk, Gong, bener. Bapakmu pasrah perkara iki marang anak-anak.
jebul bapakmu janjane wis ngerti ento karang kadempel bakal ana ontran-ontran. Ontran-ontran apa, Ndara? Galuh kae Kakang Antarja ora ngerti sangkan parane bilahi. Lah kok nglarak karo Kakang Garukaca. Monggo kae isih sedulur mesti kene apa-apa ing tumandone karang kadempel. Weh, dipisah Ndara nika Kakang Adi kok kaya ngoten nika, Pun. Hati-hati lho, Truk. Heeh. Ora ngalamun. Iki akeh demit do teko ning Karang Kadempel. Ndara Antarja ora ana apa-apa ngerti. Nglarak Ndara Gatotkaca. Hati-hati, Gong. Eh. Ora ngalamun. Ora. Aku ngitung penghasilan. Wah. Penghasilan apa ora? Aku ora tau ngalamun wong. Nek nganti ngalamun cilaka. Mula yaine iki do ngati-ati. Ya ini iki demit setan jim setan priprayangan do bali ning omahe. Nek nganti weruh ana wong sing ngalamun, wah, kosong pikirane dileboni ngrekoso kowe. Ati-ati lho, Truk. Heeh. Gong ora usah ngalamun lho, ora, ora. Weruh ora kowe. Weruh ora kowe. Apa? Kowe. Weruh ora kowe. Mlaku terus timpuh. Kuwi ya demit lho, Truk. Demit apa? Weh, domong ya mula aja ngalamun. Nek nganti kowe ngalamun ngrekoso tenan. Asli aku ra goro. Tenan, sumpah. Nek nganti ana apa-apa, cilaka kowe. Gegrak limpamu. Waduh, Gong. Ah! Hey! Ayo, amo. Aku kena apa Dimas? Wah, kowe ora krasa kan. Kowe mau miloro Kakang Garukaca tak oyak terus tak cekeli awakmu. Aku nganggo mantra paringane Kanjeng Eyang sing nusupi ning awakmu iso metu. Lho, aku kesusupan jiwane iblis. Heeh, balane Bathari Durga do ngramyang ning papan kene. Wis sampean asamir melu. Iki tak rampungane karo para kawan, Kang. Ya Dimas mongso borong. Ngati-ati lho, Kang. Sadar le. Eling iki kakangmu le. Kang slupan tenan bocah iki. Gong, gong, matamu kok malik kaya ngono. Gong eling ya le. Eling ya gong. Kowe ora gelem ngeculke kakangmu ajar dhewe. Kok omongane kok idune mumpluk kaya. Gong. Ayo culke ora. Culke ora. Kuwi lah. Truk, Bagong kena ngapa culke ora? Culke ora. Ah, culke ora. Lha dikelek jare bapak nek demet dikelek ro kecut-kecutan. Piye, Truk? Mendelik. Sing luwih hampek goleke sing luwih hampek. Mandi ya. Nyedot-nyedot ngomong ini, Reng. Meneh-meneh men setan ini lungo. Ora gelem minggat sing ngarepane adikku Bagong. Titenono kowe, Mbok. Nganti tekan kapan bae tetep tak raupi kowe. Ayo, kampungmu kapan kowe? Ayo jeruk timun piye-piye? Wis sadar ya, Truk. Heh. Wis sadar aku.
Wis sadar. Wis. Ning ngampeke ra ilang-ilang. Ayo saking dene wong nganti ngecel kaya ngono kok, Gong. Wah, wis penyakit ora. Wah, cilaka iki, Truk. Truk, Bagong. Nun, Rineo. Nek tak sawang nganggo netra batin. Tak sawang nganggo netra batin lakune jim setan sing arep ngiri godhog karo wong karang kademel pirang-pirang to. Dampyak-dampyak karo ngono. Saman iso nganu lho. Gawe srana kula weruh. Iso. Rodo maju kene, nggih. Tak leleti nganggo banyu sungutku kuwi iso weruh bangsane jim bangsane setan. Aku nyok. Tak kira nek demit e. Wis kulino weruh biasane kok kaget ora. Waduh, kok nek weruh mesti gila kae. Njaluk banyune sungute ndoro antasena. Kulo kok banget ana sing pincang ora sih. Wah, medeni. Ana sing raine godres getih kono. Endi ta? Njaluk. Yo, Bagong sing siji. Wulo. Weh, kok tenan ana wong dodol barang ya, Tru. Wong dodol dempulmu sing ndi? Kae lho ngisor kae. Udu kae lho bangsane demit ya. Walah, ah, gilani. Kaya ngono pirang-pirang. Kondoro bapakmu. Kowe iki wangi karo aku nyingkir iki demit-demit kaya Tru, nggih. Njaluk aja apa mantra saka bapakmu, njopo mantra kanggo ngilangi demit. Yo, Kang, yo, yo. Weruh karo aku. Bener ngendikane bapak. Dampyak-dampyak laku ning jim setan priprayangan sajare gege-gege kakarang kadempel, Pak. Aku didhawuhi Ndoro Antasena kon matur bapak kon nyuwun japa mantra supaya iso ngusir demit. Demit ki gampang. Anggere kowe ketemu demit, kowe iso weruh apa? Iso, mergo dileleti kanggo lengane Ndoro Antasena mau. Syukur nek iso weruh. Engko demit mau nek teko ngarepe tekan ngarepe demit kowe muni yo. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Di bulan baleni. Wis. Aku tak ngaso. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Apa kuwi? Jawa mantra. Muni piye? Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Yo, Gong, yo. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Kudu diapalke nek ora apal nek kualik cilaka mah diklethak demit kadhe. Heeh. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh ning gone Slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Jek ora bener-bener ya. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Sip, sip. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh ning gone Slamet. Wah, aku kok kira kleru wae ta iki. Ki iso diklethak demit aku. Teguh Yuwono. Slamet, Slamet, Slamet. Slamet. Saka kersa. Kersaning, kersaning Gusti, Gusti. Breni, Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Oke, sini. Oke. Udus. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Mutiar. Nyata. Bapak iki wong ampuh tenan. Medeni tenan iki. Sirahe nang isor e. Wis gak diomongi kok, wis gak dijawab mantra. Teguh nang gone Slamet. Waduh. Slamet saka kersaning Teguh. Wah.
Aduh. Wah, Dro. Teguh Yono Slamet, Teguh Yono Slamet, Slamet Sawar Sari Gede, Slamet Sawar Sari Teguh. Wah, Dro. Teguh Yono Slamet, Slamet Sawar Sari Gusti. Teguh Yono Slamet, Slamet Sawar Sari Gusti. Teguh Yono Slamet, Slamet Sawar Sari Gusti. Ngedar kowe. Ndak no arep gleleng. Kena jopo mantraku. Biar ngapa gitu? Teguh Yono Slamet, Slamet suka kesaning Teguh. Wah, mencolok tindas ya. Teguh Yono Slamet, Slamet suka kesaning Gusti. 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 Mudar gue ya. Ampo jopo mantraku arep ngidoni aku ya. Ayo. Wis edian. Iki apa ya sing dijenengke tetekan ya. Teguh yo nane. Udus. Teguh Yono Slamet, Slamet ora nang ngene Teguh. Gong. Wis bola-bali apal kok ora apal-apal to. Nyati ki ra tak pateni kok asik e pemandangane. Oh, cah edan ora. Teguh Yono Slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Aku iki demite ora mati, ora mati ora apa-apa mesake iki demet wedok lho, Truk. Apa kowe ora duwe pri kemanusiaan? Nek lanang wae ora apa-apa, ha iki wedok. Kok sampe nake dhewe ora mesake mboyo dinae urip. Iki kok tang tek tang tek. Weh, iso omong e. Ha ya iso kuwi buta wedok kok. Teguh Yono Slamet. Slamet saka kersaning Gusti Teguh Yono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti Teguh Yono Slamet, Slamet saka kersaning. Aduh. Oh, tak dongani ya. Oh, ya sudah apa-apa lah. Malah ra iso obah, wis. Ukatane dibuangne ngono kok tak gorone kan ora ngene iki kok. Kong, arta gone ndi? Arta juko saripatine. Saripati, saripati, dengkulmu melocot ki ora. Oh, ah. Oh. Gugu karepe dhewe. Kabeh para jin setan berkasaan. Podo mundur, oh lah salah aku ingin bakal kawin geger kami nanti. Sopoy. Pangling mau biar deh. Sampean pangling ngaruh aku rapa pangling ngaruh sampean. Monggo aku ora nganggo sandangan apa-apa lho. Sampeyan nganggo sandangan macan. Kok dadak takon iki sapa? Rasa sok wae-wae adat le. Kakekne Semar iki sapa? Sampeyan tindak ngendi-endi ditutke kakekne Semar? Kok saiki sampeyan arep mentolo karo kakekne Semar? Nun sewu lho. Ora kok jeneng aku piye-piye ora. Aku mengelingke karo sampeyan. Engko mbangane penggali kakekne Semar tatu mergo paman bilani karo Siwon Dorowati malah ora lahir batin tresno karo sampean, sampean kelangan pamomong. Mbok dipenggalih. Wong niate kakene Semar kuwi apik, niate kakek Semar kuwi becik nyelametake negara Ngamarta aja nganti kena pageblug. Aku malah sampean ngiri godho mergo ora percaya yen to niate Semar kuwi lahir batin tumus saka jroning batin sing jero. Terus tok godho cara kaya mengkono ya nek kakene Semar ki lega, nek ora lega atine gelo, piye gagasan? Oh.
anakku cah bagus Antasena. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan dene anakku ngelingake kelawan wong atu amu Madukara. Siwa Ngamarta Bapak Jodipati wis lenggah ning Karang Kadempel. Wis, sampeyan manunggal wae ora usah dadak melu-melu perkara iki engko ndak ora mangan angkane gabul pulute. Iya, Nggir, ngrandhuku anakku Antasena. Pandhawa gati wisraya Indriyaksa sara maruta ladal ujleng bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Lah kok jebul sedulurku malah ngayom marang Karang Kadempel. Ora bakal aku rucat saka wujud buta yen durung ngerti sejatine apa ingkang ginebeng dening Kyai Semar Badranaya. Antasena pripun? Liyane wis iso tak singkirke. Ya mung kari siji iki. Nek sampean ora ngendikake sejatine piye, buta siji kae ora gelem rucat saka wujuding buta. Mengke kula tak sik matur sampean mboten satu mutu-mutu perkara niki, Ndara. Mar. Nggih. Kowe basa karo aku. Kula nek mboten basa kualat. Kula nek mboten matur kanthi tata krama, kula kleru. Sebab apa? Merga sampean pepunden kula. Saka ngendi kowe ngarani yen to aku pepundenmu? Mboten sang nganggo bukti werna-werna. Semar niku arepa tuwa durung lamur. Semar niku arepa wis keladuk umur kula ning kula isih iso nyawang kanthi cetha. Mula nadyan sampeyan kanthi bleger kados mekaten menika kula isih iso weruh sapa ta sampeyan. Ya mengi manis sampeyan iku duwe panyakra bawa sing ora apik tumraping Semar. Ya mengi manis sampeyan iku duwe pandhakwa ingkang kurang kepenak karo Semar. Napa sing kula lakoni niku sejatine ming milujengaken negari Ngamarta, milujengaken negari Ngamarta saka bebendu ingkang badhe tumanduk saka welaking Jawating badhe tumiba wonten ing negari Ngamarta. Tumuli kula mbudidaya sak saged-saged kula menika aweh pepayung saderenge Ngamarta menika kejawahan dres lampahanipun negari Ngamarta. Yo. Ning aku isih duwe rasa tida-tida. Tida-tida nggih napa? Kowe nyuwun ngampil pusaka telu. Apa ora duwe niat kowe bakal kepengin mukti kanthi ancik-ancik sarta kanthi dasar pusaka telu. Merga pusaka kuwi pusaka ingkang digdaya. Sapa ingkang kanggonan pusaka telu mau sayekti bakal kang cinipta dadi sang sinedya bakal ana. Sampeyan tau weruh Semar niku pengin dadi wong sak liyane Semar nggih. Sampeyan tau weruh kula niku pengin duwe derajat pangkat sak dhuwure sing kula lakoni sak niki. Mboten to? Kula niki sarwa nampa, kula niku sarwa sabar, sarwa ikhlas. Nadyan jarine piyai akeh sabar niku wonten watese. Ning nek tumrap Semar wong sing iso sabar sak teruse niku niku pepethinganing titah, niku mustikaning menungso, niku unusaning jalma. Mboten sampeyan ndak wae kula mboten napa-napa. Ning coba kula tak nyuwun priksa apa ana contone, apa ana lupiane, apa ana wis tau kelakone Semar niku pengin gayuh mukti sing luwih dhuwur tinimbang sing kula lakoni sakniki. Mboten tahu. Mboten tahu, Den. Kula niku nek gelem
motah teng kayangan kula niku nek gelem gugat teng kayangan separo ning Suralaya niku darbeke Semar ning kula moh. Lah napa to? Derajat pangkat kesugihan niku tumrap Semar niku mung semu. Niku mung kadonyan. Niku ora bakal iso digawa sowan ngersaning Gusti sesuk. Apike wong duwe niku ya diratake karo sing wong ora duwe niku apik. Niku bakal malah iso dienggo sangu sesuk. Upama sak mangsa-mangsa ditimbali sing kuwasa, nek wong duwe nyimpen bandane, nggih sampun. Niku ora kanggo gawe napa-napa, malah ndeder dosa kurang-kurang bejane iso nguwasani marang batine menungsa sing nyimpen bondo kala wau. Ning nek bondo kala wau diratake kagem ingkang betahake kanthi cara menapa kemawon lan srana menapa kemawon, tumrap kula niku malah becik niku malah apik. Semar niku duwe dhuwit sithik mawon nek tangga kula ora iso ngliwet kula luwung ora mangan luwung tangga kula sing iso ngliwet niku pedoman kula. Haten. Dadi nek sampeyan duwe panyakra bahwa Semar arep ngopo-ngopo mergo kedurungan pusaka telu salah. Luput. Ya dene sampeyan gegeki Semar tetep duwe niat sing mboten prayoga monggo mboten apa-apa. Sing jeneng wong urip ing alam padang menika dipun penangaken Nyakrabawa dhateng samipun agesang. Ya mung tintingane apik apa ala. Nek apik niku saya becik nggone urip ing alam padang, ning nek ala sandangane menungsa niku pancen nggih ngonten niku. Ampun Tandara, kula wegah nek kaya ngenten iki terus. Sampeyan kok dadi kaya ngoten to, ha? Napa mboten iso menggalih kanthi nalar ingkang ganep, menggalih kanthi nalar ingkang genep? Awi wangsul kaya wingi uni ngempal wonten negari utawa Karang Kadempel sampeyan kan kula ingkang gadahi kewajiban nentremke jagat sawigung lantaraning para Pandhawa muga-muga napa sing pun disasmitake dewa lumantar sinuwun Prabu Darma Kusuma mboten kelakon dumadi enten negari Ngamarta Ndara. Aku nyuwun pangapura mboten apa-apa. Apa sampean luput terus kula duwe rasa sengit karo sampean mboten? Apik-apike wong niku nek iso ngapura wong niku apik-apike wong ning ya ora iso sak det sak nyet. Mboten nonton. Wong sing menehi pangapura wong kok sak det sak nyet sakal niku lahir batin ngapura niku mboten wonten. Ya kudu nganggo lumakuning wektu, lumakuning wanci. Saya suwe perkarane saya lali iso ngapura lahir batin. Ning syukur bage dadi wong sing iso ngapura lahir batin nggih nalika disuwuni pangapura niku apik-apike menungso. Iya. Tak kira Kakang Semar iso nglakoni kaya mengkono. Ngestunipun saged. Aku tak sumusul Karang Kadang-kadang para Pandhawa ngene mapan ning Karang Kadempel. Karang Kadempel kula resikane Ndara. Kowe nggo wadya balamu sing dawuh Iwang Pilun Jati Murti. Ning rak mengkon giri godho karo Semar to lah kok dadi ancas gegayuhanmu minggo. Kowe dawuh karo bala balamu ndok wenangake mangan daginge wong Sukerta, pendak-pendak ana bocah Sukerta Karang Kadempel mbok siksa kaya ngono. Ayo, mule ora kowe. Bali nang Karang nang dandang mangore apa ora? Ora bali nang dandang mangore aku sing bakal ngamuk, aku mbala geni. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Thank you.
Warso madangi jagat tuk munguk-munguk paning sak pucak ing bukir marebak bangsa merat keneng sorating surya mekolan gunung-gunung. Samukawi sampun paripurna. Ya, Kyai Semar. Lancar niring sambikala. Sing wigati nir ing sambikala menika ingkang langkung wigatos. Ya. Wilujeng. Kula inggih sakonco mangge wilujeng. Kula warga Bapak Haji Muhammad Suhano ugi mangge wilujeng niring sambikala. Ya. Purnaning gati sura sudira janing kang rat. Suwah brastha taping olah Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih. Kula nyuwun pangapunten pribadi lan minangka wakiling kanca-kanca menawi wonten kirangipun jer kula menika namung menungsa lumrah ingkang boten sampurna mila nyuwun gunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndara. Yo Semar.